kurang ngono. Lah kurang toto piye? Kowe prajurit ora di pendidikan. Loh. Nah, kenapa koncone padha perang? Kowe kok nyusulku. Aja kurang ajar kowe. Napa? Kowe
Abah kok melek. Bener, rakyat man botok. Ora botok. Apa, Drun? Wedhus. Hei. Urung aku. Ayo. Ayo, Drun. Bal kene kono. Urung aku, Dik. Ayo lah urung iku le. Ada apa? Drun. Ada apa? Ada apanya? Urung gurune. Woi. Wis lagret iku aku laku lah wong iku. Iya. Gede awak. Akan wedhus guri. Dik, Apa? kowe bagian wasit. Aku teng. Iya. Ya. Kowe ini tengah. Ya sampe bongkole. Kalau lah kowe lah. Sing satu sapa? Soto kono. Ana sing geblak kowe. Ya aku bingung ini. Udah semua. Ya, telung pulo le. Ire. Kancame piro? Telung pulo. Ping 40. Apa kok seneng? Kuat nyatara. Yen. Ya yo. 40. Matang lo. Nak jebral. Nak jebral piye? Ora. Ora apa. Iki bangun kuwe dhewe jebrol lah. Wah. Saiki. Saya aku. Ayo Pedro, jopo sik. Wis sama ora? Wis sauto ora? Lho kok kaya wis ora. Iso. Iso. Aku. Yo. Iso. Sono. Yo, aku. Ayo. Ojo kowe sik, Dun. Jelo sik tok. Sopo? Si rambut jagung. Ya, sinambut jagung. Kowe padha wae no. Ayo. Wis ah. Mulai iso e. Ayo. Pakai kepala. Pakai kepala. Pakai kepala. Wah, Edian. Pakai Godos, iso kowe iso. iso kuwi iso. Yo, aku iso ga. Iso karo kowe. Aku iso. Iya, Nek. Woi, Wah. wis kok sing gane. Mas apa? Ini. Tototi. Kowe karo aku ijen padha ijen. Nek wani ya jangan cara gegelutan. Lho, ajakmu apa? Ngaco kowe. Tinju. Yo, piro ae. Wani kowe. Aku.
persiapan ning mburi disiarno lagi itu. MC-ne aku ya. Oke. Iki lawan di binti. Di binti. Black Cobra anak jalanan. Oke. Nek Black Cobra musuhe sapa? Musuhe Reva. Reva itu wedok goblok. Lah iki gak wedok piye? Hah? Iki wedok. Aku lanang le. Nek ini ngomong apa? Black Cobra. Andriana. Wah ya Andri. Jos ta ora? Ojo Andriana. Apa? Pik dandang ngono piye? Ayo wedoke ane. Kowe wani? Wani. Wani. Wani ya. Persiapan ning mburi tak siarno. Saiki. Eh? Saiki. Sok bodo. Wis saiki goblok. Ayo. Wes tau dong, Jun. Ayo, Bro. Ciarno. Ciarno, Mas. Ramsi. Para hadirin yang terhormat, aku isin aku. Para hadirin yang terhormat, sebentar lagi kita tampilkan tinju bebas melawan tim Black Cobra. Melawan tim anak jalanan. Dari tim anak jalanan ada Reva. Hey. Burung, Mas. Dari tim Black Cobra ada Andriana. Inilah dia Reva. Ayo, nih. Siap. Siapa Dia Andriana. Maju ke depan. Tak kenalan aja. Kenalan sik to. Kenalan sih. Mas, Mas. Masuk dompetmu. Mbak, iya, Mbak. Anda dari tim mana, Mbak? Black Cobra. Iku buatku. Jaganam. Goblok. Anda dari tim mana, Mas? Anak jalanan. Lah, Anda dari tim mana? Black Cobra. Aku mau Black Cobra kali so sedut-sedut toh. Siapa le? Black Cobra. Nah, siapa le? Black Cobra.
Kok ini merangsang ini? Pengumuman. Saya kira telera umum. Ini kita pas sementar nih guri. Iya, Bi. Aja jujur-jujuran. Kobra. Kowe cek ngene. Pengumuman, Mbak. Ya ya. Berat pukulan Reva 3 kuintal. Aku aja pukulan. Kok? Asusune kira kita. Ayo. Berat pukulan Andriana 1,5 on. Kok Siti? Presi kok Siti? Lah kaboten kene kok. Iya. Black Cobra. Siap, wasite aku. Ono peraturane, Bro. Ya. Untuk pertama, mulai. Untuk kedua, istirahat. Istirahat. Tok ketiga njaluk mangan. Enak ya. Selak pel ku isen tak. Anda siap? Siap. Anda siap? Aku siap pel isen 5 iki, Bang. Mulai. Ayo. Hei. Rasane apa? Piye. Kamu apa? Masya Allah. Kamu apa? Mas. Mulai. Siap. Toto. Ayo, Dodo.
kuwi lho. Mas apa? Kenapa? Ana trek. Anda siapa? Ronde kedua. Asik. Tius, Kepiye? jebol kowe licik. Mengo. Kanca rewamu padha basa-basi pindan babatan pasir. Banjur. Koke jewani maju satenge peperangan. Sugih kendel bondoan iki. Bos. Tengkongmu saucap ngabalake kuwe. Iku mono kanca rewangku sing padha basa-basi ing peperangan. Aja mung trimo kowe wong sak kloron. Wong kanca rewang ora bakalan miris. Ora sabadak sumbar. Kepiye? Ora gampang nuki jangane manungsa. Bagus. Yen isih rene nyawa. Banjur. Yen pancen setia mamoro. Ande nyono kawon aku. Yen tak cocok kagamu. Yen kowe wong sak kloron watake satya, maju legane atimu. Hei, ibu. Cukup. Ora ono jamak lumrahe wong mati saka kuplane ketaman. Yen kowe bisa ngembari Aji Jaya Kawijan, ringo manuwur karo ya. Kowe aja kuwatir. Kowe karo aku manjilmu dadi siji. Ayo, aku manjilmu. Tanpa loro. Iya. Yen kowe durung ngerti tak wani ngerti. Sejatine aku loncat sak
kemaing pelagan ateges wedi karo kowe ora. Aku golek papan kang jembar. Menentukake kowe apa aku sing bakal sirna depan kantor. Pati. Maju salah. Cukup. Ora ana jamak lumrah mati saka keplaning tangan. Engko arep. Yen kowe bisa mungkasi Aji Jaya Kawijayan kang pungkasan. Ning omah ngumpul karo kowe. Paling kaping 7 tak jae. Ijure ora bakal mundur. Mulane kowe iki Mas. Ya, Pak. Mas. stres.
Iya, ora sugih. Iku lho. Wah, iki ana Sono apa? demit sing ora ketok. Ate mata maju prono. Iki masa demit jaluk duwe. Aku ya tunggale, Mas. Wah, kei lho, Pak. Nek mbok kei wong kedene Aku anggota lho, Mas. Nah, iki tak tadono ngono aku ndak rauman. Engko nek tak gila lho, Mas. Abene sapa? Guriam. Hah? Guriam lho. Ora ana apa-apa. Cepet ta, Mas, aku kei, Mas. Benar. Guriam. Cewek ayune ra karuan. Bodine lho. Ayu. Bodine lho. Cepet, Mas. Lho ayune Wah, dine kaya semopo. Lah kaya bojone Pak Dandang ta. Temlo, hei. ayune ra karuan. Heh? Basahe putih. Mangka kowe. Bocahe putih. Mesti iki cewek kok gajah. Senenganku. Iya. Apa cak? Aku labo bagai ilegal. Aku tadi akal. Aku tadi Kang. Ana apa Kang? Iki ana apa? Jadi, piye? Kowe kesel selepol, Drun. Kowe kesel ta ora? Aku? Iya. Ora pakat kesel pol. Iya kesel. Aku yo kesel Kang. Jelas kesel ora entuk duwe. Aku kesel ora dikai Kang. Tadi Kang. Ana apa? Jurang. Aku ya tak lompat, Drun. Jurang, Mas, Drun. Jurang. Iki sik kok bangun dingin ngono. Iya. Curang. Kowe iso mlumpat. Aku lompatno Kang. Aku lara po lompatno gak iso mlumpat Kang. Enteni ya Kang. Ada bocah kok cincing-cincing. Tolong lompatno Kang. Aja dua-dua ra ketok. Mbah ya aku mlumpat dhewe. Apa Kang? Aduh. Hei, sirahe kejeglok panggung. Mak rotak. Kene. Ini Drun kowe bagian. Kowe. Jarine anake kiai kowe. Aku ora kiai. Ya apa? Mbah. Lho. Cepet ta Kang iki kabare ning Ronggo ya ana pocong kaya aku. Aja medeni wong. Tenan Kang. Kabar tan mongko sing dadi ya aku dhewe. Drun, cake. Piye disampurnakno? Sampurnakno Kang. Ya, Aku wacana Yasin. jaja. Cepet. Alah. Tapi akeh kok. Ya. Bis malam. Kleru. Mosok bis malam. Bismillah ra palem kleru dadi jengenge. Rapalan klaru. Tak balekne. Bismillah ngono. Jaja. Bis malam iki bladasem piye? Tak balekne tak. Halo. Masa Allah ya. Hei, poconge malah kok timbangan telo. Sik ah. Kenapa? Mosok lagi turun iki ah. Kenapa? Potong sikile
kowe gudiken. Kira-kira iki. Ah, duduk gudeg iki. Apa? Telak lentung. Mosok ayang-ayang kok mburi. Kowe drondeng. Pocong kena telah lentung. Marah tenane. Bagi am iku. Kowe iki poconge iku. Bagi am. Dua tekelah drone. Ayo, kene diwacak sing apik. Ya siapa? Ada. Aku sing mandekane iki kono. Ya. Kowe kene. Iya. Kowe kene. Rene aku elek-elek kok putune Modin. Odin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Aduh. Siap. Siap. Lakek kumaha iki ana pocong goyang inul. Lah selain ning kono ora ana kafe. Lah dalah. Wong nek kowe iki Iki piye? mayit betul. Ngene lho, aku kumpul aku ngene lho. Aku wedi. Lagi piye saiki? Sodrone piye karepe? Ora diwaca sing apik malah wedi. Yo, aku ae. Kowe, Aku yo wedi. Aku yo wedi. piye mantune Mbah Mus iku? Ketoprak kok mentah. Bocah ra deparian belas. Rene cah aku wong kendel. Walah setengah kok tengil-tengil. Mati setengah kok tengil-tengil. Bismillahirrahmanirrahim. Aja tengil-tengil. Bismillahirrahmanirrahim. Rumah tengil. Jakrek aku tinggal. Ora iso tali jakrek. Ayo no. Iya men. Walah men bengi iki raga budaya gayeng kompak penontone wakeh sone ya kepenak syutinge sabar narima. Lah iya leh no acarane kuwi apa? Acarane kuwi apa? Lo kowe ku anggere suwe ora tau main ya lalinan. Iki Rangga Budaya ulang tahun supayane Rangga Budaya laris lancar ora ana alangan apa-apa ya diulang tahun lho mulai iku awak dhewe donga dinunga Rangga Budaya muga-muga diparingi laris lancar ora ana alangan apa-apa ngono ya min mula awak dhewe ning kene saiki ya donga dinunga muga-muga Rangga Budaya yamono yamene ya isih laris isih lancar ben supayane ketoprak kono-kono do gething ora apa-apa sing penting Rangga Budaya golek seduluran sing nanggap sumpun ya slamet munggah swarga sing ditanggap ya seneng
Lho, mula awak dhewe ning kene saiki rasa kesuwen. Piye-piye, Cok? Munggah kaji. Ya, sing nanggap sombet dongakno munggah kaji. Lho, muga-muga iso tinggo tuku Tegal Sawah, munggah kaji Mekah Madinah. Iki nek ora ana ngono ya diprotes. Lho, pajak-pajak ramene ngono. Jan gayang tenan. Mula saiki nyuwun pamit, Rangga Budaya laris lancar nganti salawas-lawase. Amin. Assalamualaikum. Entuk rencek mengko tak ijolke bulan. Sopo kan? Leduk. Prayoga aku bakal sesengitan luwih dhisik. Sopo sejatine kowe nganti wani cumondhok ana ing laladan kraton Parang Kencana Jawa Tengah. Pawongan. Iya. Ditepokake. Aku Tunjung Sari. Tunjung Sari. Tati ana ing Rajumas. Apa pamrihmu Tunjung Sari nganti kowe ninggalake Rajumas dumunung ana ing kraton Parang Kencana? Mangerti ya Pawongan. Aku kepengin gulung gendera ana ing Parang Kencana. Kepengin gulung gendera. Mula saka kuwi tak jaluk sumingkir ana ing papan kene. Aja dadi pepalangku. Aja gampang jaluk, ayo temtokake ning papan kene Tunjung. Iya, waduh. Iya, waduh. Tunjung Sari. Tanding karo wong Rajumas. Kene opo? Penyarus karo aku. Sopo tengane kowe bocah desa? Gua Permati. Jenengmu Permati. Kok nganti kowe wani-wani cedhak ana ing madane ana sini. Kala wau kula niki rak golek rencek, wangsul. Weruh sampeyan iku gelut. Sampeyan ditingges kula mboten mentala. Wau kula beli rencek. Oh, jebulane kowe sing paring tetulung karo aku. Yen ngono aku matur nuwun karo kowe Permati. Yen kowe randang agi-agi tumeka ning papan kene, aku wis mati kapupuh. Ana ing padane loga dipateni kawula soping Rajumas. Mula saka kowe Permati, mergo aku mesake karo kowe. Aku dina iki bakal paring ganjaran karo kowe Permati. Mangke riyen sampeyan iku sinten? Aku Raden Sancaka. Putra Temenggung ana ing kraton Parang Kencana, putrane Kanjeng Rama Temenggung Jaya. Numpang ngapunten.
Dunipun kula menika mboten anggadhah bab ganjaran. Terus Nanging mbok menawi panjenengan menika badhe peparing ganjaran kalih kula. Kula nggih purun. aku mau mesake karo kowe. Nak kowe njaluk ganjaran saka aku saiki kene. Kowe wujud ganjaran. Ganjaran sing kepyar apa kowe milih ganjaran sing kental? Sing kepyar kalih sing kempel. Iya, kali milih. Sing kepyar mawon. Maju kowe njaluk ganjaran sing kepyar. Maju karo ndodok, tanganmu diantongke mengko tak wenehi ganjaran sing wujud sing kempel. Hati-hati, menawa ganjaran karo aku. Ya iki wujude ganjaran sing kempel. Iki ganjaran sing kempel. Niki wau sing kempel. Iya, Nek ngoten kula salah milih sing kempel. nggonmu kleru, nggonmu milih lha njaluk ganjaran kok ganjaran sing kental. Ganjaran sing kempel, sing kepyar wae nek milih ganjaran. Nggih kula milih sing kepyar mawon. Kowe milih sing kepyar. Nak kowe milih sing kepyar, yo iki permati. Tewet. Kok padha rasane niki? Rasane piye? Piar ngoten ya. Rasane mripatmu prepet-prepet piar-piar. Kleru nggonmu milih. Iki ana ganjaran sing dieling-eling selawase nganti mati kowe. Sampeyan diduwe. Aku duwe ganjaran tak milih. Nggih kula diparingi niki. Anjunge tanganmu. Cus. Jane wong ku mau waras apa ora. Sekarang kamu ono ing Sampeyan kene sik kancane iki mau. iki rumah samurai lono kepiye? Ya, Usik to. Kowe kok barang ngamuk. Kabeh pakartimu kuwi aku wis ngerti. Sejatine kuwi iki sapa kok wani? Lho sampeyan jare pun ngerti kok takon kula. Lho, aku wis ngerti. Nek kowe mau diajar karo Raden Sancaka aku wis ngerti. Ah saiki kowe kok malah pengen ngajar Lah aku sampeyan iku mesti balane niku wau Raden Sancaka. Lah wong kula niki atur tetulung kalih Raden Sancaka. Lho mboten matur nuwun kula malah diajar. Entek amek kurang golek. Lho sampe teko-teko ya ape ngantemi. Aku ora kok kanemi ora. Lho mon, Jenengmu sapa? Permadi. Permadi. Sejatine ngaku kuwi Pangeran Galis Suma putra saka ing Parangkencana. Pangeran. Aku wis ngerti. Saka tumindake Sancaka yen maringi ganjaran apa wae aku ngerti. Mergo tak awat-awit saka kaduan. Saiki kaya ngene wae. Aku wis ngerti saka tumindakmu yen kowe tetulung marang Pangeran Sancaka ning tentekane kowe malah dipiloro kang kaya ngono. Nggih. Ya. Kowe tak unggahno ing kraton Parangkencana tak jaluki ganjaran marang Rama ana ing Parangkencana. Mergo kowe bisa nentremake kaibawan ana ing kraton Parangkencana. Nggih sampeyan tunggale Raden Ora. Sancaka. Senajan kok kepiye wae, aku ora kok bakal miloro karo kowe ora. Saestu. Tenan, Nggih nek ngoten. tenan. Ayo. Dalane dheweke pundi?